Nggih. Enjing. Lah niki kan kula dhewe menyayangkan. Niki kula dhewe nggih supaya ini dikelola lagi. Dados wisata daerah Ngawi niku luar biasa lho Pak. Katahe. Kula sayang banget. Sing 2 minggu yang lalu kula masuk mriki grojokane sing mriki enten waune niku mati. Kolam renange sing dhisik apik mboten diresiki, padahal dhisik jernih. Nggih. Nah niki mun diresiki ini dereng buka disindik wingi. Nggih. Oh, nggih. Ki lho Lur. Nah niki mun sebulan 2 bulan iki mun terawat lah nek. Nggih. Ulame angger kotor resiki, kotor. Nggih. Oh. Mun enten sing bertanggung jawab enten kolam renang. Oh, Nek nggih. pihak pembersihan bubur niku nggih nembe-nembe niku. Oh, nggih. Awit sing andap nggih bersih-bersih dari Nggih. budi niki ngono. Syukurlah Pak, nek niki dikelola melih bagus. Niki kula ya mendukung dalam arti mendukung niku ya pengen melu masarke dengan media. Monggo matur nuwun. Nggih. Dari niku mun Nggih. anu pas lawan niku keluargane awit niku. Padahal asline niku tahun dengan Nggih. tidak niku munggah niku. Nggih. Wanu mboten amon iki sepedane mriki niku. Wah, bak mboten amon sekitar tahun 2018 2017 niku. Nggih. Terus jeep niku 100-an sing nggo Pakung Bupati Cung Pak Anang. Nggih. Terus nggih tersendate bar corona rada sepi terus dikontrak niku, kontrak mboten berjalan. Oh. Masyarakatnya sadung mlempem Nggih terus dok terbengkelai. ketoke do iren. Nggih. Iren. Makane kan Terus niki dibuka melih tur sapa sing gelem ayo dibuka melih. nggih. Lah kula kan rada krungu-krungu mulane niki ayo neng jonggol meneh. Wong jonggol kaya ngono kok ya diparani meneh. Ora iki ketoke ana sesuatu sing aneh engko utawa sing menarik bakale untuk waktu jonggol berikutnya. Niki nek kedebani utawa penimune baru rae Nggih. iki tetep berkembang terus. Nggih. Nek ide-ide tetep enten lah dereng terbukti tapi kedepannya tetep Iya. ajeng tampil yang lain itu tetep enten. Nggih. Terbentur kalih wekdal niki sing jelas repot sing ngelola niki para tukang-tukang ya repot padha dicek gitu. Nggih. Nggih Pak. Matur nuwun iki malah aku di kayak kesempatan iso media jenengan nih engko tak Kula nggih matur nuwun wong niki riyen tiyang KKN iki Nggih. sing anyar bentuk niki nggih Nggih. sewulan iki ae nembe bar niki sing Oh. ndamel napa niku. Ya resik-resik kare ndamel pakat-pakat iki KKN king Universitas ing Surabaya niku. oh Jadi terus dihidupkan kembali ayo padha diwan resik-resik. nggih. Wong bikin iki asline nek tiap tahun ini tiang KKN iki kan mesti enten. Nggih. Jane nggih mun rada ende jeneng iki niku desa mriki niku. Nggih. Nggih monggo. Ah iki Lur. Aku iso rembukan jarene iki silat lidah atau lidah terusan dari pengelola Watu Jonggol. Nah iki piyayene. Kula tak lanjut ngoperasi ngandam nggih Pak nggih. Nggih monggo Pak. Hati-hati Mbak nggih. Nggih. Iki Lur, tak operasi mudhun ya. Tangga masuk wisata Watu Jonggol sing terbengkelai. Yuk jandae jarene pengelola kolam renangnya wis dibersihi Lur. Oh ternyata bener Lur. Wis agak lain saiki, wis rada bersih. Nah, iki kolam renangnya. Iki jenenge kolam renang anak. Bersih saiki Lur, lumayan. Yuk saiki aku tak neng kolam renang dewasa. Coba neng ngisor kono tak telusurane mrono Lur. Wih, grojokane Sulur Sewu arep diaktifke meneh. Yuk. Neng kolam renang dewasa. Iki lho Lur, kolam renangnya dewasa. Wah, lumayan saiki jernih Lur. Yo, engko nek wis diaktifke padha dolan rene Lur.
dari sumur air pegunungan. Ini sumurnya Gusti Allah lur. Loh, kayak asli sumber saka air pegunungan. Sirkulasi ini selalu bersih. Wah, ana pendopone barang lur ki lur. Lur. Lagi mulai diperbaharui. Iki mengke air asli dari mata air. Ikone Watu Jonggol ya iki lur. Kilo Nah, Watu Jonggol. tak telusure sumber sing nggo ngisi kolam renang Watu Jonggol iki. Asli. Asli saka ngendi ya? Celah Jarene ya iki. Oh, lah iki Iya. apa lur sumbere? dari Iki sing celah bawah Oh. gunung, celah batu. Nah, iki asli sumber pegunungan lur. Nah, iki lho urutane iki. Bismillah, tak ngambil. Lah iki. Iki sing dienggo ngisi kolam renang air terjun Watu Jonggol. Watu Jonggol Sulur Sewu karo nggo ngisi kolam renang asli air pegunungan. Murni seperti air aqua. Watu Jonggol. Alam Watu Jonggol iki lur. Wis. Sekian dulu, tak tutup untuk petualangan berikutnya lur.